Saking apa ember bak? Lagi teng kamar mandi. Malah buat saya sing ngeten iki Mbah karet niki. Ngeten iki. Malah karet nak sing ijo ngeten niku. Klobet rani ngidak malahan. Oh, ngoten. Nggih nak niki sing sae. Niku sing 3 doso niki 3 gangsal. Tambah nggih purun. Nak kurang ageng enten melih sing ageng. Oh, niki nenten Mas. Nggih. Nak kangge kamar mandi boten skeco ngeten iki sing ngeten tutup niki. Kok kaki giling Mas. Oh, ke dhuwur nggih. Iki Mas kalih damel. Nyuci kan. Oh, nggih skeco niku kangge Nggih. nyuci. Langkung nggih Mas. Nak sini kok 3 doso niku wis 28 niku. Niki Mas. Sini kok sing etan. Nggih niku. Iya, cekaten nggih. Nggih. Nak sing radi ageng melih niki 3 gangsal. Angsal kurang tambahi nggih purun 35 dinyang 50 nomor 60 ngoten, Mbah. Kleresan ya Mas. Nggih. Para kathah ngoten, Mbah. Nah. Lah niku kan. Niki mboten selangkah menten Mas. Dereng-derek materno niki 3 doso 3 kula pas nih. Niku sing 28. Sing ngeten Mbah niki lho pas. Nak sing niki 3 doso kalih ngoten mawon niki. Nggih. Nggih. Ini kan luwih kandel, luwih ageng. Nah, ini kan sami bahane sami mereke, benten modele. Selangkung ya Mas sing alit ya. Mboten 17 to. Selangkung menten Mas. Alit tok Mas lho. Tambah rong. Tapi cekli ya Mas. Nggih. Niku selawe. Selawe ta wis dosa nggih asal, Mbah. Nggih. Dosa 3 dosa kan sama. Nggih. 3 dosa. Sini iki nggih. Nggih Mas. Nggih niki. Mawon Mas. Keren. Nganu kundur gangsal 1000 selangkung kok niku nggih. Nggih niki nggih alhamdulillah. Matur nuwun nggih Mbak. Nggih, amin. Mangga kula sambi dhuwur. Sambil dulu pundi Mas. Ler mriku peleman ngertos? Oh, lah peleman nggih. Nggih, peleman ngaler niku. Sisane mah badan wis. Oh, nggih nggih. Iki ngaler lho Mas. Nggih nggih nggih. Oh, Nggih. nggih. Suwun nggih, Mbah. Mangga bae. Ya Mas. Nggih. Mbiyen Mas. Nggih, ampun matur nuwun. Nggih. Nggih, amin, Mbak. Nggih, kula mari sajang awet niku. Nggih. Mangga.